Arah endi iki menungso-menungso jare ngejak jauh di jam 10. Wis jam 10 ku yo siji urung teko-teko ya. Bel ae. Halo. Mas. Angkaten. Tut apa? Angkaten. Hei, iki aku wis tekan ngisor lengkengan iki Mas. Jare wis DC Spa iki. Sampai tekan. Yo, aku tunggu kene ya Mas. Yo. Percil dawa apa lho? Ambekan. Wah, ambekan yang ini rodok kiwa, madhep kiwa. Lho weh. Sing ada sespa ning Facebook ta, Mas? Oh, nggih, Mas. True. Monggo dicek rumiyin. Iya, Mas. Rimele tangan, Mas. Bane yo sing mubeng lho. Pancal ora apa-apa. Iki bagaimana piye keadaane iki, Mas? Wah, apik Mas, wis apik. Iki jubenge bane melu mubeng ra tampa gaji yo mah mumet ngono, Mas. Enak pokoke iki. Direm mandek digas mandek doan. Rutine bae presnele yo, Mas. Walah, urip penake kaya ngene. Yuk, wit-witane akeh wong yo kabeh wong ngene iki. Wis ditegori yo ngopo? Pengen yo awoh, aceh yo awoh, duren-duren yo larang saiki yo ditegori do ngopo lho. Tak mikir. Iki lha piye sidane keputusane, Mas? Lah piye Mas, regane sakmono mau e. Padahal ning Facebook mau, Mas. Kaya dikelang-kelang 50 ngono, Mas. Kelang-kelang bensin. Wis deal. Anu ya Mas, transfer ning nomor rekening gua ya. Oh, nomor rekeningnya piro, Mas? 085. Ora mikir duit. Pendake urip ora gagas angsuran. Garangane pite anyar iki ta? Walah teko nggo pitalus. Motor sapa iki? Wah, motor. Pak De begawe suwe ya tuku motor lho. Piye? Mak isra, iki jenenge motor sport. Walah, madeng Sport. apa masak aku kok le motore anyar. Alah, Yo wang nyawang Ya, pengen sopo? ya. Lalere kepleset ngene. Reza tak derek. Kenapa kok gede banget pengen wingo? Bang pengen rungokke kok. Ayo yo, gentom mbok pengen wong kere ya semen. Nyarutang angsuran. Walah. Malam iki kanca suwe awake kancaku suwe. Cenggel turu bareng mung kancane seneng tuku pite wis ditingau gak kancaku eneh wis sap lunga aku. Walah motor dhewean. Ayo ya. Apa ya? Maaf, motor Anda saya tahan. Lah apa? Karena motor ini terjadi tidak membayar selama asuransi selama 3 bulan. Lah ditilang wa. Itu bukan urusan kami. Lah wis ya, boleh. Ya. Amlunga aku. Main nang di motor apaten. Helikopter. Teko aja. Masa aku turu ae. Ban. Turu. Nak sumet lho, Mbak. Wong ireneng. Turu tangi aku cerita ya. Jare kok gak dadi kancaku Mas Moro rene. Ngomong aku kepepet saiki kok, Mbak. Lah motormu ini ndi yo mlaku iki? Anu disita ses kolektor. Disko betor. Dong tak angsul tolong sasi takoni. Mas, motornya saya ambil. Lah ngapa, Pak? Lah belum dilebonkan 3 bulan kok. Tahu gak ada duit kok. Yang ini mau saya bawa ke perusahaan. Ayo wis goren. Ora go motor apa teken aku terus jawab ngono kuwi. Mulakno dadi wong yo. Nek motor iki rasa larang-larang, numpak pit ngontek padha ndekku gawe ora apa-apa. Pengen kok pasan kok. Ya jenenge wong iki kudu mesuk apa enenge ae. Cuk nek kerja iki ya kerja sak geleme. Engko nek wayah sugih ya sugih dhewe. Lah wong anu kok utang-utang kok sapa? Cuma 3 ae. Kita anyar kaya kapal selam kae ngemek-ngemek ae. Pengen to aku ta. Nyemek. Heeh. Kae yo sing angsuran ngono kuwi, tapi kono sugih. Lah nek kowe kan alah benderane sawang opo kowe? Acul. Sama itu sama dhewe. Aku gak ingat ada lemah. Telung tenggok ra payu. Ya ora payu nek lemah tenggokan.
Dadi intine urip iku kudu disyukuri ae. Iya, Apa enenge? Penak. Iya, penak ngono kuwi. Gelem bergawe. Gogok ya gogok, dolanan ya dolanan, udut ya udut. Heeh. Iki yo utang. Mbet gawe ya mbet gawe ngono. Iya. Oh iya mbet gawe. Ora. Penak. Penak, oh. Penak nang mbet gawe yo. Penak ora mbut gawe. Ah, iya. Penting iki urip iki seneng rasa Seneng. seneng. Oh. Tapi ya penak yo. Ae ngalor ngidul ora tau mbet gawe ning ngendi-endi dipitanyarno kae ya. Ya sono kuwi. Hati-hati ya Don ya. Sing beda. Wis.